Atur pambagyo wilujeng para miyarsa hangaturi sugeng rawuh sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga sandiwara ketoprak ronggo budaya ingkang dipun sesepuhi Bapak Arifin kanthi alamat Desa Ronggo, Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Para sutresna budaya ingkang minulya. Panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon ingkang dipun lajengaken tari gambyong pariyanom minangka murwakani pagelaran ing dalu menika. Cunduk saking pangriptanipun Ki Dewan Dalang Sandiwara Ketoprak Ronggo Budaya ing dalu menika badhe anyegahaken cariyos pamundutan Bapak Panitia. Ing dalu menika nyuwun setunggaling cariyos ageng ingkang mawa irah-irahan Misteri Jumah Kliwon tumawah perangan giman gawe areng paimin dodol godhong cariyos ing dalu menika cariyos pamundutan Bapak Panitia Dewan Dalang utawi sutradara ingkang dipun paragani Bapak Yoyo Sugiono pendapuk ingkang dipun paragani Bapak Sigit Sudarman swantening Ibu Woro Anggono utawi pesinden ingkang dipun paragani Ibu Ayem Sutarni pinarung ungelipun Kiai Madularas ingkang dipun paragani Bapak Wakiran Hadi Armada ingkang dipun paragani Bapak Begok Sunaryo Pranoto Pakeliran ingkang dipun paragani Bapak Markuat Sakonco pangeprakipun dimenasto Bapak Giman alias Bengol Pranoto Busono ingkang dipun paragani Bapak Edi Suparno tata teknis dekorasi lampu lighting ingkang dipun paragani Adimas Agung Kawa-kawa Orjen campur sari ingkang dipun paragani Adimas Maman Sumaman Sandiwara Ketoprak Ronggo Budaya Makarya kalian sound system Satria Jaya keparenga badhe ngaturaken para paraga ingkang nyanggul jejiban ing dalu menika ketrik angka sepisan hanyariosaken wonten ing Kadipaten Bang Sumirat Adipati Kono Kordika ingkang dipun paragani Bapak Kabul Raharjo adegan salajengipun wonten ing Kraton Kediri Sang Prabu Sri Pamekas ingkang dipun paragani Bapak Yoyo Sugiono garwa Prameswari ingkang dipun paragani Nimas Ayu Ririswatini Pateyuda Praja ingkang dipun paragani Bapak Sigit Sudarman Pangeran Palwoko ingkang dipun paragani Adimas Puput Handayani Kumolosari ingkang dipun paragani Nimas Ayu Anis Prolita Kumoloningrum ingkang dipun paragani Nimas Ayu Endang Tumise Pangeran Kisworo ingkang dipun paragani Adimas Bagus Muntoro adegan salajengipun wonten ing Guwa Klothok
Singo Barong ingkang dipun paragani Adimas Eri Murdoko, Singopati ingkang dipun paragani Adimas Gombloh Riyakso, Singowani ingkang dipun paragani Adimas Santoso, Sri Danti ingkang dipun paragani Nimas Ayu Pipin Sanjaya, Nimas Ayu Iin Saini ing dalu menika maragani Mbok Sundri ingkang dados tengen-tengering cariyos ing dalu menika Giman ingkang dipun paragani Adimas Wawan Setiawan, Nimas Ayu Wiwi Astuti ing dalu menika maragani Sani, Pak Iro ingkang dipun paragani Bapak Danang Suparman, bojo ingkang dipun paragani Nimas Ayu Niken Sarmiyati. Adegan salajengipun wonten ing taman hiburan Emban ingkang dipun paragani Nimas Ayu Kenes saha bantu para sliwati ayu keluarga ketoprak Ronggo Budaya. Ngancik madya latri repat udawi dagelan tansah lipur marang panjenengan sami ingkang dipun paragani trio lawak Cak Eteng, Cak Emrit saha bantu Cak Roman. Paimin ingkang dipun paragani Adimas Eri Sancoko, para sutresna budaya ingkang minulya mekaten kala wau menggah rerancak ing cariyos ing dalu menika. Pungkasane ngatur luhuring budaya mahanani kamulyaning bangsa Eko Prasetyo Pancakarsa Ronggo Budaya Swisan Jaya tetep jaya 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 selami lami nipun atur.